Piye sida baleni ora? Mbangane engko ayo ta. Iya. Baleni wae. Oh. Ya. Yo. Karang nek. Ah, penak. Penak. Ini kan penak toh. Digaweke iringan sepot kaya ki nang transit ki mikir apa ta? Bila borong ngengreng dram-draman kok ya mau. Ora apa-apa. Ada-ada tekan Kendal mengarep kewirangan. Kewirangan ki nek kompak ora apa-apa. Ora apa-apa. Garap kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Bella. Sing ngaturaken sugeng dalu, Mas. Jenengan niku nama lengkape Mbak Bella Sungkawa apa Bella? Ampun. Bella Nadinda Sari. Sapa? Bella Nadinda. Mbak Bella Nadinda. Nggih. Sari, nganggo Sari. Ya nganggo oleh ora oleh. Ora sah ya Mbak. Ya. Rasah wae. Ora sah. Nang kene Sari iki sopir bis. Iya. Nang nggon Jare sapa? Grup iki lho yoga-yoga ki sopire bis iki jenenge Sari. Aku. Oh iya? Aku ndak wonge gleleng kok. Iya. Sari. Bar kelangan kacamata wonge. Sapa? Sari kuwi ya wis tak sedia ditabah-tabakke lek. Nek sing ilang ming kacamatane ora apa-apa aku. Ora apa-apa. Iya. Nek liyane Iya. Tembang, Mbak. Iki kanggo warga masyarakat pokoke kanca tani ndongake warga masyarakat. Iya. lajengan mawon nggih, Mas. Lah arek nyandi? Ya maksudnya langsung dilanggamke. Ora bawa sikik ngono ta. Mboten napa-napa nggih, Mbak nggih dibawani nggih. Jenengan niku anu lho. Apa? Piyai sing luar biasa. Suarane sampean niku khas lho, Mbak. Iya. Kase pripun? Wah, khase iki piyaine iki apa ya? Suarane ora dengkulmu. Apa jenenge? Suarane imut-imut lho, Mbak. Oh, jare ana sing ngomong mentul-mentul, sing mentul-mentul suarane apa-apane, Pak? Suarane luke. Iya. Ora dibayangke liyane lho ya. Nyun ngapunten nggih, Mbak. Kanca-kanca niku can do kaya ngeten niku kabeh. Tua wae tetep dingonokke kok. Iya. Mbak ya tepo-tepo. Iya. Karo didikte ya, Mas. Apa, Mbak? Kalih didikte. Dikte. Nggih. Oh nggih. Tak dikte.
Ya, matur nuwun. Heeh. Sindene anyar kabeh. Weh. Kok anyar kabeh? Berdikirke. Kowe. Kaya kendaraan. Weh arep adu kendaraan ki nek ya iso ki dijak sowan rene lho maksude ki ngono. Oh ya matur nuwun, Mak. Alhamdulillah. Bejo kemayangan sartane pamuji syukur diaturke ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa ya Allah Subhanahu wa taala, Nduk. Sebabe Ning atase awake dhewe ming cangik desa, kowe ming limbuk desa. iya. Desa Kluthuk ning Gunung Kidul. Wondene kok alhamdulillah dikersake dening para warga masyarakat ing kene. Ora. Aku ket mau ki ning dalan merem, Mak. Ora ngerti iki laladan ngendi. Ora ngerti iki daerah ngendi. Aku mbok diblabari. Ngene lho. Piye? Awake dhewe sowan mrene iki ora usah ngarep-arep apa-apa. Lho, tegese Ngarep-arep paseduluran ngersaning warga masyarakat ing kene kuwi wis mujudake kaberkahan sing luar biasa kanggo awake dhewe. sebabe apa, Mak? Wah wis werna-werna. Kene iki warga masyarakate guyub rukun, saling bersinergi antara nuwun sewu. Generasi sing sepuh karo generasi sing muda kuwi tansah bersinergi nyawiji dadi siji. Oh, ngono. Ana kene iki sing angel dicontoh karo nuwun sewu wilayah liyane. Oh ya. Ora kok teges nyepelekke, ora kok teges nganggep sak ngisore ora. Ning iki patut ditulodo. Heeh. Antarane generasi sing sepuh karo generasi sing enom kuwi padha nyawiji dadi siji. Heeh. Sing sepuh kepengin nganakake tradisi, sing enom ya nyengkuyung. Ya. Kosok balene sing enom kepengin nganakake hura-hura, sing sepuh ya nyengkuyung mengestoni ngono kuwi lho, Nduk. Oh ya alhamdulillah, Mak. Iya. Sowan ngersane warga masyarakat. Dusun Krajan, Ya. Desa Tambahsari, Heeh. Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal. Bejo kemayangan. Heeh. Awake dhewe sowan ngersaning warga masyarakat Krajan ya ing Kendal kene ya, Nduk. Wah, jan. Ya ora nyono, Mak. Heeh. Biasane ming mubeng turut nggir desa. Alhamdulillah iki ditimbali dikersake mrene awake dhewe. Dungane kanggo warga masyarakat Krajan lho. Ya. Mergo iki padha wis kaleksanan anggone sami nindakake tradisi. Mengeti uga nguri-uri, Nduk. Ya. Uga ngresiki, uga memetri bumine, ya ki bumi ing Krajan kene. Heeh. Muga-muga pandungane, muga-muga warga masyarakat didohke saka rubeda, dicaketke mring karahayon. Amin, Mak. Iya, mergo iki mujudake sedekah lho, Nduk. Sedekah semene gedene kuwi nek ora pancen warga masyarakate kagungan kesadaran kuwi angel mujudke kanan sing kaya ngene. Tenan. Tariki nyatus we nek daerah nggone dhewe kono bengung. Ha iya. Umang-umung ae nek kene wargane dasare sedekahe gedhe. Iya, Mak. Tirakat kanggo dusune, tirakat kanggo wilayahe, memetri marang bumine, mengeti marang perjuanganing para leluhure. Kyai Cikal Bakal, Nyai Cikal Bakal ingkang biyen babat-babat bumi kerajaan kene iki diuri-uri karo warga masyarakat, dikenang karo warga masyarakat mergo ngene. Piye?
Wong urip ning alam donya kuwi ora kena lali karo mula bukane. Ana tetembungan kacang ora kena lali karo lanjaran. Oh iya. Awake dhewe metu saka ngendi, awake dhewe kuwi ditokke saka ngendi. Ya awake dhewe kudu ngerti. Iya. Awake dhewe lair saka guwa garbane ibu. Iya. Ibu kuwi putri. Heeh. Bumi cetha bumi iki wedok, ora ana kok Pakmi kuwi ora ana. Iya. Bumi Pertiwi. Ya, mergo nek Pakmi Pertiwi rak wagu ana lanang kok Pertiwi. Iya. Pokoke driji tangan ya ibu jari wis pokoke kuwi memetri sartane nguri-uri mengenang jasa leluhur awake dhewe. Iya, Mak. Karo dongane ngene. Iya. Mergo warga masyarakat wis kepareng sedekah wujuding 10 wektu. Iya. Pala kependhem, pala kesimar, pala gumantung lan sak panunggalane iki ditokke kabeh didadekke siji, diwilujengi, dislameti, didongani bareng, disekseni dening warga masyarakat kerajaan lan malah kepara sak kiwa tengene ya, Nduk. Heeh, Mak. Dongane muga-muga Gusti ngabulke marang apa sing dadi panyuwunan, ngabulke marang apa sing dadi kebutuhane para warga masyarakat ing dusun kerajaan kene. Allahumma amin. Ya. Mergo ngene, Nduk. Piye? Iki anu iki, donga iki. Piye, Mak? Nggih, oh nggih, matur nuwun. Enten duwite mboten iki? Oh, nggih, matur nuwun. Heeh. Ya. Mergo ngene Gusti Allah kuwi Maha mengabulkan, Maha pemberi lho. Iya. Iki nyuwun ngersane Gusti Allah kuwi carane donga ngene. Piye? Duh Gusti Allah, paduka menika Maha pemberi, Maha mengabulkan doa-doanipun hambanipun, doa-doanipun umatipun. Lah nek umate iki njaluk ning ngersaning Gusti sing Maha mengabulkan kok ora dikabulke dongane, terus para umate iki arep ndonga njaluk ning sapa meneh kejaba mung ngersanipun Gusti. Iya. Wah, kuwi manjur donga ngono kuwi. Iya, Mak. Wis tak coba. Wis tak coba. Iya. Buktine apa? Buktine enek. Ora perlu tak omongke. Iya. Bakune kuwi donga, kuwi ngono kuwi srana ya ora kok ya jeneng meksa kuwi ya ora apa-apa nek karo Gusti Allah meksa kuwi ora apa-apa. Iya. Mergo awake dhewe ngelingi awake dhewe iki manusia iki dititahkan lemah. Iya. Awake dhewe iki makhluk sing maha lemah. Gusti kuwi maha kuat. Mula awake dhewe ora apa-apa njaluk apa sing dipingini ngersane Gusti Allah mesti bakal diparingi. Arep meksa ya, Mak. Iya. Dongane tikus-tikus ki do minggat saka pagalan, Iya. saka Tegal kepanasan, tetanduran apa wae diamanke, tikus-tikus ki dibasmi kabeh saka ngersane Gusti Kang Maha Kawasa ya, Nduk. Amin, Mak. Wajan. Tikus ki ora ning desa, ora ning kutha kok mung padha wae. Ngopo? Nek ning kutha tikus ki ngregeti, Iya. ngentek-enteki bandane kawula. Nek ning desa ngentek-enteki bandane kawula ya tandurane kawula dientek-entekke. Mula ya dongane tikus-tikus iki ndang minggat. Iya. Mbuh tikus kutha, mbuh tikus desa iki ndang minggat kabeh. Nek iso dibasmi, Iya. malah ya tak saranke iki diculi ula, Nduk. Kebon-kebon sawah-sawah iki diculi ula men tikus do minggat kabeh. Ya ora apa-apa ngono kuwi simbiosis mutualisme kok, Mak. Iya. Simbiosis mutualisme. Dadi umpama akeh tikus ning kebon utawa ning sawah, Iya. diculi ula. Iya. Diternak ulane diculke. Heeh. Ula mangan tikus, ulane wareg. Petanine ya seneng. Iya. Mergo tikuse ilang. Oh iya, heeh dungane ngono iya. Muga-muga Sri Semara Bumi ingkang mapan ana ing bumi ya dusun kerajaan kene tansah semulur sarta langgeng nggone ngayomi warga masyarakat kene ya, Nduk. Allahumma amin. Ya. Ngaturke sugeng lenggah ana ngersane panjenengane Bapak Camat Limbangan. Ya ingkang mengko kepareng bakal paring pangandikan, Nduk. Oh iya. Panjenengane Bapak Sucipto SSTP MM. Ugi panjenenganipun Bapak Kapolsek Limbangan, panjenenganipun Bapak Ibtu Sigit Heriwibowo SH. Iya. Ugi panjenenganipun Bapak Dan Ramil Limbangan, panjenenganipun Bapak Kapten INF Agus Sulistyo. Ugi Bapak Kepala Desa Tambahsari, panjenengane Pak Maryadi. Iya. Ugi sedaya perangkat desa matur sembah nuwun. Terutama panjenengane Pak Kadus 1
Liyane Pak Miyantono ya sing rawuh ning ngubuki awake dhewe. Ya ming pujiwane kok aku ora iso nemoni nalika semana. Ya ora apa-apa, Mak. Arang ngendikane Pak Miyantono kowe turu. Heeh. Aku nek wektu sela ki mung tak nggo micek kok, Nduk. Iya. Ya ora apa-apa. Nek arep ngapa melek ya ming nyawang kahanan pait. Iya. Ngingu wedhus ya ora manak-manak. Wis tak suntekke ping 11 lho. Wis tak seranani serana suntik, seranani serana wedhus lenang. Iya. Tok seranani dhewe gundulmu ora. Seranani dhewe. Jane. Iya. Ya ora apa-apa lelakon kok ya disandang. Ya ora apa-apa, Mak. Neng kene iki sing luar biasa, kelebihan warga masyarakat ing dusun kerajaan ki ana petang werna. Apa, Mak? Kesenian apa wae nglumpuk dadi siji neng kene. Saka kesenian tradisi nganti kesenian modern kuwi ana kabeh neng kene. Wela. Apa ya, Mak? Heeh. Ning antarane ana kuda lumping. cara ngene dhewe. Cara ngene dhewe jadilan. Nek neng kene kuda lumping. Turangga Sari asmane Pak grupe lho. Ya. Terus Rampak Buta, Candra Budaya. Utawa nek awake dhewe familiare nyebute Gedruk. Iya. Ana, Mak. Terus Tetek Melek, Sekar Mulya karo Campur Sari Pamuji Laras. Kuwi Tetek Melek karo Campur Sari Pamuji Laras ki dadi siji sepaket. Oh ya. Iki potensi luar biasa sing patut diangkat. Iya, Mak. Lah nek ngendikane Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa mau rak paring dawuh. Pas nganakke adicara hari jadi tambah sari. Heeh. Potensi-potensi sing wis tok sebut kuwi mau dipentaske dadi siji. Bagus kuwi, apik kuwi. Iya. Sae kuwi. Mergo ngene. Sing iso njunjung derajate dusun, sing iso njunjung derajate desa kuwi ya kesenian-kesenian sing ngono kuwi mergo kuwi mengko bakal ditanggap tekan luar daerah gedene ning mancanegara. Amin, Mak. Terus sing pungkasan ana Rebana Al Barokah. Ya, cara nggone dhewe adro. Ya luar biasa. Matur nuwun wis pokoke donga sing becik-becik kanggo warga masyarakat rahayu sakmukawise ya, Nduk. Iya, Mak. Amin, Mak. Ki nawala akeh banget diaturke. Iya. Saking ibu-ibu lan siangu diwaras tambah sari. Nyuwun tembangipun Lungiting Asmara kalian Ketaman Asmara. Wah, tema-tema kasmaran niki, Nduk. Iya, heeh. Ya ora apa-apa. Gandrung marang kemakmuran, tresna marang karahayon kuwi becik. Iya. Tembung asmara ki aja kok terus mengarah ning wedokan utawa lenangan ki ora. Ning guyub rukun kuwi mujudke asmara, tresna. Oh iya. Heeh, ngrukunke kahanane. Iya. Mula dimula. Ah iya. Kagem Mas Yusuf Ansor nyuwun lagune Imbang ana katresnanku kalian Joko Melarat. Oh nggih. Joko Melarat to iki jebule. Tak kira nek sugih lho tumpakane jas kok, Nduk. Ayo dungane sugih kaya mak. Iya. Matur gunging panuwun semoga sukses dan berkah barokah. Amin. Matur nuwun saking Mbah Prayitna. Wah, ditandatangani. Ya ora apa-apa. Wah, namala akeh tenan iki, Nduk, jan. Ya engko dipinangkani mbaka siji wondene ora cukup wektune ya dibagi didum karo nek gara-gara. Katur Pak Dalang. Oh nggih, Nak, nggih. Nyuwun tembange Sinom Nyamat. Oh nggih. Matur nuwun kalian rujak jeruk saking panitia. Oh nggih, Pak Sis. Oh ya matur nuwun. Diaturke engko Mak. Ya, iki akeh banget iki. Wah iki. Nah iki mau sing wajib tak aturke. Ya. Ning mesti nek aku maturke kok sinden-sinden do bengok-bengok kesenengen. Lah ngopo? Saking grup Campur Sari Pamuji Laras Tambah Sari nyuwun tembange janjine piye? Oh ya. Pun gayengaken Mas Dalang matur nuwun. Iki amplope cacahe 7 nggo sinden cacahe 7 yo niki nyiji-nyiji. Iya. Ning ana pajeke, ana PPN-e, jaman saiki ki apa-apa pajek. Iya. Ora kena ngono kuwi. Ya ora kena aku kudu adil para marta. As, aku ora tau diadili karo sinden-sinden. Heeh.
Katur Mas Dalang nyuwun tembange pepeling saking kula. Sapa iki? Oh nggih, matur nuwun diaturke kok. Iya. Ki sing liwat WA ya akeh banget sing do nyuwun gendhing. Nyidam sari ingkang nyekar Mbak Niken pun bawani saking Pak Bardimas Setyo Budi. Pidalem ing Papua. Sampun transfer 100.000. Oh nggih, matur nuwun. Terus kok iki Bude Jum ngomah. Oh iya. Request langgam kepilut. Oh iya, Mak. Sapa sing ngaturke? Ayo nek sindan ora nek sing iso ya aku sing ngaturke. Iya. Iki tembang arang-arang metu iki soalnya. Iya. Ki ya ki sing ora kalah wigati, Nduk. Iya. Ki ngaturi jumenenge panjenengane Bapak Camat Limbangan. Ya. Diaturi jumeneng, Mak. Iya, diwalik selendro sithik, Mas. Oh ya. Diaturi tindak pepanggungan tanpa ngicali raos pakurmatan kula Bapak Camat. Monggo katur wekdal kasumanggaken ya, Ca. Matur sembah nuwun. Ya. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Camat. Nggih. Ngagem mikrofonipun monggo. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Sugeng dalu, Bapak Ibu sekalian nggih. Nggih, Pak, sugeng dalu. Yang kami hormati Forum Cam Kecamatan Limbangan, Pak Kapolsek matur suwun hadir pada namel atau wakili yang kami hormati Kepala Desa Tabasari, Pak Mariadi, beserta perangkatnya yang saya hormati rekan-rekan Kepala Desa se-Kecamatan Limbangan, matur suwun niki nggih. Bapak Ibu. Yang saya hormati Lembaga Desa, BWD, Ketua RT, Kota RW, warga masyarakat Desa Tabasari, alhamdulillah niki rame sangat nggih dalu menika. Nggih, Pak. Khususipun Ki Dalang Yusuf Ansor nggih. Nderek tepang nggih, Pak, nggih niki awan-awan cangik saking Gunung Kidul ngaten. Saking Gunung Kidul. Nggih. Niki. Bapak sekalian, ingkang kinurmatan, alhamdulillah pada malam hari menika kita semua di sini bisa menjaga bersama merti dusun kerajaan Desa Tabasari. Kanthi sehat, senang sedanten, dan tentunya ini suatu berkah untuk kita semua. Nggih. Salat dan salam mari kita sanjungkan pada Judul kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau panutan kita, sore tadi kita yang tentunya kita tunggu syafaatnya pertanyaan besok dia mukla amin Allahumma amin. Bapak sekalian berarti pada kesempatan ini tentunya ini kami apresiasi sekali dengan merti dusun menika. Niki adalah bentuk rasa syukur kita. Rasa syukur kita bahwasanya alhamdulillah khususnya di dusun kerajaan menika kita semua sampai dengan saat ini diberikan keselamatan kesehatan. Amin. Dan tentunya ini perlu kita pertahankan kegiatan yang ada seperti ini karena dengan pagelaran wayang kulit menika ini adalah salah satu upaya untuk nguri-nguri kebudayaan. Nggih, Pak. Ini adalah budaya kita yang tentunya sangat-sangat baik sekali. Kita lihat di sini dengan wayang kulit menika sarana saged ngumpulke masyarakat bersilaturahim
Mungkin nek mboten wonten wayang jenengan mboten medal ngoten nggih. Nah, niki dari bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, remaja semua bersinergi bersatu bersama untuk kegiatan Merti Dusun menika. Nggih, Pak. Matur suwun sekali lagi untuk masyarakat Desa Batasri, Pak Kades berangkatnya, Pak Kadus khususipun, dan panitia Merti Dusun yang sudah menyelenggarakan kegiatan ini. Tentunya adalah sarana hiburan yang sangat mendidik agar nantinya dapat menjadikan tuntunan kita semua. Amin. Dan dengan lakon Wahyu Katentreman. Nggih. Semoga bisa membawa dusun kerajaan menika benar-benar tentram, berkah Amin. dan barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih. Matur suwun, maket mawon, Pak Dalang, matur suwun sudah menghibur warga di Tambasari menika. Semoga ke depan hal ini tetap kita pertahankan lagi dan lebih baik lagi. Ngaten nggih. Nggih, Pak. Ngaten mawon dari kami Bilal Daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Camat Limbangan iki piyaine luar biasa, Nduk. Lah ngopo? Wibawane gedhe. Ya. Tur panjenengane iki sumadulur karo para warga masyarakat ki nyawiji. Ya. Heeh. Teges tresna uga ditresnani karo warga masyarakat. Heeh, wah jan persis camat nggon aku kono. Iya. Ming bedane nek camat nggon aku kono ki sak sambutan ngono ki ninggali 200. Camat nggonku kono lho. Iya. Estu Pak Camat niki camat nggen kula lho. Ming matur ming info mawon kok Pak Camat. Iya. Sing kepenak-kepenak sike. Apa, Mak? Ki mau ana dawuh sinom nyamat. Oh iya. Heeh. Iki gending piwulang. Piwulang. Mula ya kudu diuri-uri terus. Ya, Bener kaya sing dingendikake Pak Camat mau. Budaya iki luar biasa. Awake dhewe minangka wong Jawa ya wajibe nguri-uri budaya Jawa. iya. Nek perkara nuwun sewu agama kuwi urusaning individu masing-masing karo pangerane dhewe-dhewe. Ning nek budaya kuwi kudu nyawiji dadi siji ditindakake bareng-bareng. Iya, Mak. Heeh. Sinom nyamat sapa sing ngaturke? Iki sinden cacahe 7 ki kon ngaturke. Ya. Aku wayangan rono-rono sing tak gawe iki sindenku 7, cukup 7 wae. Iya. Mergo eneng tegese. Eneng tegese 7 kuwi tegese pituduh. Pitutur. 6 to iki. Wah, sing siji ndi? Oh, sing siji kelingguhan. Iya. Nek biasane 7. Biasane 7, saiki 6 ora apa-apa. Ya. Mbokno sing siji pileren. Kaya pitik. Ora apa-apa. Mane 8 wis sing siji tak cithos. Ngawur ora. Wis ya. Donga. Ayo ki donga kok ya 7 ki pituduh pitutur pitulungan ngono lho. Iya. Diaturke Saka sing sepuh dhewe, wah iki ora baen-baen. sapa, Mak? Iki ibuku ya wong tuaku, tiyang sepuhku saka Ngawen Gunung Kidul. Garwane sing ngasta ruwatan mau awan lho. Oh. Panjenengane Butia. Oh ya, Butias ya Butia. Heeh. Misale anyar engko nek umpama sesakku gare nduduk dhuwurmu kuwi lho, Bu. Beres. Iya. Sinom nyamat. Mangga, Bu. Engko giliran kabeh kebagian nduk santai wae. Ya.
dadi ayane rumo cah sekolah sing sregep sinau kami tuku piwulange guru yo aja nyenengke Apa? aku nek krungu suwantene Butia ki terus kelingan kaset rekaman kaset pita zaman biyen Iya. Bu Condro. Sinten? Heh, kelingan suwantene Bu Condro. Nyai Condro Lukita. Iya. Aduh. Ngene dhewe ya enek sinden sing arep-arep nirokke suarane Bu Condro Lukita ning dadi Bu Condro Mawa. Ah iya. Sapa mak? Mbuh. Kecore wis merem kok wonge mah. Sinden. Sinden. Heeh. Kaya dami. Digeser, Mbak. Nengen, geser nengen. Panjenengane Mbak. Iki asmane Mbak Yoga. Oh ya. Nek sing pojok kono mau panjenengane Butias. Ya. Nek iki tengene Butias ki panjenengane Mbak Yoga. Oh ya. Iki rak diurutke to, Nduk. Saka kono sing gedhe dhewe, saka rene cilik dhewe. Iya. Ya ora apa-apa. Mangga Mbak Yoga. Satyane kelakon Bahan seno pati Wah, Jans. Dawa umure, Nduk. Lah ngopo? Ki nawala bar apa nuwun sewu ngrembug sinden senior panjenengane Bu Condro Lukita iki pamundutan saka Ibu Sri Condrawati. Oh ya. Ngersake Tembange pepeling pun bawani. Oh ya. Engko diaturke mak. Heeh, santai wae iki wektune longgar banget kok. Iya. Geser, Mbak. Sapa to tengene Mbak Yoga ki? Wah, lah ya iki Condro Mawa iki. Iya. Kucing sapa jaratan ya iki. Heeh. Kucing sapa sarean ya iki. Ya iya. Ayo sing arep-arep nirokke suarane Bu Condro ki mau lho iki kowe. Iya. Sapa to asmane? Mbak Via. Oh, jenenge iki wis ora jeneng Jawa kok. Arep karakter suarane arep kaya Bu Condro, ayo ora iso. Ya ora kena ngina ngono kuwi ora kena. Ora kok ngino ming ngomong apa anane kok. Wong iki nek ning omah ki ajar iki ora ajar swara sinden ki ora. Lah, Lagu-lagune playlist iki sing detail ki lagu-lagu black metal ngono ku. lah ya mula hardcore. Ayo. Ayo, Mbak. Mbak Via. Wong wedok mongko udute banteri ra jamak-jamak. Sapa iki? Ya ora apa-apa kebutuhan kok ya. Iya. Malam minggu dusun krajan pancen rame. Aku sang rayang karo kancane. Mampir Mas, monggo mampir mong para mampir. Apa sida apa ora mampir. Nah,
Wis lega aku. Lah ngopo? Ora dheweke ora keplekiken iki aku wis lega. Iya, selamat uripe. Geser nengen Mbak Yu. Wah iki sinden gedhe wibawane iki, Nduk. Iya. Lah apa nek liyane iki ora gedhe wibawane? Ya gedhe wibawane nek iki merbawane tumrap awake dhewe. Oh iya. Wingit. Wingit dengkulmu maca. Wingit. Dadi kelingan Betari Durga ya aku nek weruh iki. Iya. Ngawur. Mangga Mbak, Asmane sapa? Mbak Preti. Moh aku. Namaku yang bagus dong. Namaku yang bagus. Preti ki apik kok. Oh jeneng artis ya kuwi ya. Iya. Sapa Mbak asmane, Mbak? Niken. Mbak Niken. Nggih. Iya. Mbak Niken. Kabare jenengan niku single parents, ya. Nggih. Perawan napa rondo? Nggih, riyen nate perawan Nate sedelo. Sedela. Ayo karepe iki yo pancen maune akeh para raja Narpati sing arep ngayonake. Iya. Ning ora kuat ragate. Oh. Wong lenang arep ngragati Mbak Niken iki malah Mbak Niken sing ngragati wong lenange kok. Iya. Pecah mampu kok. Iya. Mampu nek aku ngakoni yo Mbak nek sampean ki mampu perkara ekonomine nek perkara melek mripat ki ora mampu yakin. Lho kula melek terus lho niki wau. Ora. Apa merem ngoten niku kula nembe ndonga prihatin kajenge jenengan le ngasta niku lancar ngoten lho. Rak ya ngono, Mbak. Ya, terus ke, Mbak. Dhuwur banget, Mak. Men. Yoga apa wirasuwarane iki bakoh-bakoh kabeh. Iya. Dasare wis bar paingan cetha bar nampa dhuwit akeh. Iya. Iki nek janji sewengi iki tanpa merem semenit pun tak nehi dhuwit 50. Iya. Wis pindho to? Ya wis ora sida. Ora sida ora. Heeh. Telaske Sapa, Mak? Mbak Bella. Oh iya. Mbak Bella. Ki wis kerep nyengkuyung awake dhewe berkahi awake dhewe. Jenengan ki asline daleme ngendi to, Mbak? Nggih, kula asli saking Kediri, Jawa Timur, Mas. Kelahiran mriko? Nggih. Lah kok iso dugi yoja niku larah-larahe pripun? Nyasar. Nyasar. Nggih. Mau ora mungkin mesti tetep enek dasare. Iya. Nggih pados Jati ilmu. diri. Oh, nggih. Pados jago barang. Jago napa? Jago kluruk. Iya. Jago kluruk ora mikir sing ora-ora to. Iya. Ya ora apa-apa. Mbok menawa pancen dadi dalan jodoh lan rezekine kok ya, Mbak. Iya. Wis ditekuni. Amin nggih. Biyahe kelahiran Kediri ning saiki Mulya ning Yoja ya, Mbak. Nggih. Nggih, ngoten niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Disyukuri kok ya. iya. Telasno, Mbak. Ya.
sepincuk rada bawatok ora matok dilalatan sampe patok jaro-jaro manggis bumbune gula sairis ayo tisis kalaku terus dinulis yo lakonis Rama ayo tisis yo Rama ramane dhewe lamonane dinulis. Nah, diaturke, Nduk. Iya. Siji mbaka siji. Ki mau akeh banget pokoke pamundutane. Iya. Ya nek isa-isa diusahake, Mak. Iya. Kabeh iki kecake. Iya. Ki ya ki ngaturi sinden tembang. Iya. Ben ngadeg nggo tamba adem, Nduk. Iya, Mak. Sumuke kaya ngene. Nek adem ki ora kena nyebut adem. Oh ngono. Heeh. Ndak krasa adem tenan. Oh iya. Sapa sing tak suwun ngadeg? Ayo Mbak Niken. Oh ya. Sepote. Sarone ora kena micek sarone. Mbak Niken sing niken kayangan Surdaya. Iya. Sepote Mbak Niken. Slendro patete sanga. Oh ya. Cinam cima. Ya. Maka Pak. Wiyagane sumeleh kabeh rasane ayu pasoyane sindene nanging anturane mane Jan anyar. Ayo anyar nek ora anyar ora model. Ayo kudu penuh inovasi. Piye cakepane mau ya? Ansor laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh rasane ayu pasuryane sindene nanging ngantukan emane. Ah ya ora Sing masa ngantukan. sindene. Walah sindene. Wiyagane ngopongno? Eh? Wiyagane. Nek wiyagane iki sumeleh rasane. Oh, krunguku mau kepleh kabeh. Wah, Sumeleh kok. Iya, sumeleh kan ngene, turu. iki umpama sing gawe tembange iki udu aku ngono paling wis duka. Mending sing gawe iki aku ya ora apa-apa. Iya. Wiyagane iki sumeleh kabeh rasane wis pokoke Tabuhane iki mirasa kabeh. Iya. rasa. Nek sindene iki ya jan ayu-ayu kan selara sindene ayu-ayune ya emane ngantukan kuwi mau. Iya. Iki Ya ora khusus apa-apa, ya. aku gawe spot iki khusus kanggo sampean kok. Lah kok aku sing gawene bobok itu aku lho. Sapa? Kancaku. Sapa? Aku ki ora tau bobok. Alah. Ana buktine kok sing bonang kae arsipe akeh banget, Bro. Aku yang duwe aipe yoga-yoga lho. Lho. Mas Pinto ki angger dikek ning rebab ki sedih lho. Ngapa kok sedih? Wis ngelilir pindo. Kuwi ora kok sedih. Kaya sing wis tak omong kene lho, cakepan entukku gawe kuwi mau lho. Yagane iki sumeleh kabeh rasane. Mula ling rebab ki menghayati. Iya. Pak Pardi barang merem ki ora kok turune nglemira swara ki mosok menghayati. Ngono lho. Nek Mas Hani niku mboten merem, melek tapi kok geblak ngono lho. Berarti telapukane wis ora berfungsi kuwi. Nggih. Wis ora seneng nggo merem. Ngawur. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Heeh. Ngaturke kula nuwun. Kula nuwun kangge dumateng Bapak Ibu sedaya masyarakat Krajan tambah dadi. Tambah Sari. Lah iya maksudnya tambah sari ki tambah dadi ngrembaka ngono lho. Tambah Sari. Limbangan. Tambah Sari ora Mbabar Sari ya, Tambah Sari. Nggih. Tambah sari limbangan Limbangan Kendal, Kendal, Kendal. Jawa Tengah. Nggih. Heeh, Mbak.
ngaturno tembang. Wonten dawuh tembangnya menapa? Wah, iki penggemar sampean saka Papua. Pokoknya penggemar Mbak Nika iki saka Papua, wis iso ora iso saka Papua. Ya, Wis ora transfer 100 iki mau ning rekeningku. Ya. Kok ya ora ning rekeningku ngono lho. Kowe iki wis sugih, omongi. Wong nek ngono bar bayaran kebayake kene ya blas ora tau gek di WA apa kepiye. Ayo Dik nyate ora tau. Lah ngopo? Wong wedok kok ngopeni wong lanang. Lho lah nek mampu Ya tapi kan kodrat iki wong wedok Oh, ora diopeni wong lanang kodrat-kodratan. ngono lho. Iya. Niki tembangnya menapa sing dikersake? Nyidam Sari, Mbak. Saking Pak sinten? Saking Pak Bardimas Setyo Budi, Papua. Iya. Ki piyai Magetan asline, Mbak. Ning Magetan tapi pidalem ning Papua. Makarya wonten Papua. Makarya ning Papua. Mulya ning Papua. nggih. Mbok menawa sesuk kanca-kanca Ansor laras digawa ning Papua. Nggih. Lajeng dingge napa, Mbak? Ning ya kostume kudu menyesuaikan Papua lho ya. Ha terus dalange piye? Ya jenenge profesional ya kudu empan papan kok ya. Menika anyar ngirawipun Popmi ini. Iya. Popmi rawuh. Ora apa-apa. Ubo rampe sinden-sinden iki tombo ngantuke sinden-sinden iki ya iki. Iya. Nggih. Dibawani, Mbak. Yoga-yoga ketoke bengi iki mboten ngantuk. Lah ngapa? Lah kae tombo ngantuk. Kok tombo ngantuk kae iki serana ora. Lah ya kan kena nggo sawangan yoga ngono lho. Ha nek guru nyawang kaene mah yoga-yoga. Lah kan terus berhalusinasi. Halusinasi. Iya. Rumangsaku aku teko mau rong enek lho kae, Mbak. Heeh. Besok kapan katekan Jejer lan wong bagus umpamakna nakoda tanpa prau
sasatara den pepetri anyidam sari es ya garape apa mbak ngersake Garap apa langgam mawon alus Langgam? nggih oh nggih mangga iki dadi kelingan neng nggon tarup iya jagong nyawang manten loro duk dulang-dulangan iya ning atine susah lah ngopo Kok susah? nyumbang 100 ya Ya ora apa-apa jenenge rukun kok nggih. ya ora apa-apa Bersosial bermasyarakat. ayo dipunjung gelem ora gelem 100 iya ya ora apa-apa Kok maneh jagong kek nggawa punjungane ya dibalekke ngono lho. punjungan mambu po iya telaske mbak weh bablas dangdut nduk oh ngono kok telaske kesusumen kowe iki. Pindho kula nek mboten Pindho. pindho mboten. Dek ya omong ngono ki ya meng tiru-tiru nek Kok tiru-tiru. asline pindho apa pisan ki padha wae wis rasane ora karo-karo. kowe iki ora ya Nganti mati
arep murung. Ah jan anyar terus ya garapane kanca-kanca iki. Kan aku wis ngomong to, bar dikirke dadi ki ketok ana sing beda. Bar dikirke apa dikurke? Ya kurke barang. Ragat ngekirke iki ya kudu kur kok. Iya. Ya, telaske yo. Matur nuwun, heeh. Diaturke iki nawala saka Pak Lurah. Utawa Pak Kepala Desa Tambah Sari lho. Ya. Nyuwun ditembangke kanca tani Mas Dalang. Oh nggih sendika dawuh. Karang kene iki mayoritas petani lho. Oh ngono. Kopi wis wah kene iki kasih kopi. Ya. Mau sowan ning daleme Bu Bidan, Ya. kuwi disuguh kopi, tok ombe. Aku ora wani ngopi nduk lagian. Ora apa. Wetengku lagi ora menerima. Iya. Ora lagi ora iso menerima kopi. Iya. Trima banyu putih ora apa-apa. Kanca tani sapa sing ngaturke, Mak? Ayo alon-alon karo ndelok sindene kuwi. Ya. Nek Mbak Bella kepiye? Cocok. Aku mathuk, kanca-kanca ya mathuk. Iya. Karang iki Mbak Bella arang-arang melu awake dhewe dadi nek ndongake para priyayi-priyayi kene iki manjur. Wah, bedane apa-apa liyane ra manjur ngono dongane. Cara tembunge kok, Nduk? Ya. Sepote apa, Mak? Nyilih sepote Yanti sik ora apa-apa. Wah. Ayo awas pengedrame. Ya. Hati-hati. Monggo Mbak Bella katuran jumeneng kanca-kanca. Yo. Bapak. Iki piye to Mas? Kok kaya ora serius lho nyepoti aku. Sing ngedram kuwi. Sing ngedram trembelane. Dikompakne meneh. Baleni nggih. Ora gelo lho Mbak Bella gelo lho. Jan ngene to. Heeh, tuwa kapat nemo loro jiro lumo. Ah, semono kuwi kok ora. Ya. Baleni boten. Ah karang kulino ngedrami blues kok ya, Nduk. Iya. Kulino ngedrami Kus Plus, Mbak. Dadi ya Oh ngono. amit maklum. Ya ora apa-apa. Iya. Oh, baleni sekalung kok. Aja. Tenan po? Aja abot, ya. abot. Ya. Tuwa kapat nemo loro jiro lu nemo pimo nemo lu. Iya. Aku iki ya ora bener. Aku ki wong buta notasi kok. Sing penting larasane ngono. Sing penting nek ora buta duit to, Mas. Ora. Ora. Nek ngitung duit aku ya isih iso. Iya. Piye sih to balene ora? Mbangane engko ayat ta? Iya. Baleni wae. Oh, Ya. Yo. karang nek. Ah, penak. Penak. Ini kan penak to. Digeke iringan sepot kaya ki nang transit ki mikir apa ta? Bila borong ngengreng dram-draman kok ya mak. Ora apa-apa.
Ada-ada tekan Kendal mengarep kewirangan. Kewirangan ki nek kompak ora apa-apa. Ora apa-apa. Garap kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Bella. Sing ngaturaken sugeng dalu, Mas. Jenengan niku nama lengkapnya Mbak Bella Bella Sungkawa apa Bella? Ampun. Bella Nadinda Sari. Sapa? Bella Nadinda. Mbak Bella Nadinda. Nggih. Sari, nganggo sari. Ya nganggo oleh ora oleh. Ora sah ya Mbak. Ya. Rasah wae. Rasah. Nang kene sari iki sopir bis. Iya. Nang nggon Jare sapa? Grup iki lho yoga-yoga ki sopire bis iki jenenge Sari. Aku. Oh iya? Aku ndak wonge gleleng kok. Iya. Sari. Bar kelangan kacamata bange. Sapa? Sari kuwi ya wis tak sedia ditabah-tabakke lek. Nek sing ilang ming kacamatane ora apa-apa aku. Ora apa-apa. Iya. Nek liyane Iya. Nembang, Mbak. Iki kanggo warga masyarakat pokoke kanca tani ndongake warga masyarakat. Iya. lajengan mawon nggih, Mas. Lah arek nyandi? Ya maksudnya langsung dilanggamke. Ora bawa sikik ngono ta. Mboten napa-napa nggih, Mbak nggih dibawani nggih. Jenengan niku anu lho. Apa? Piyai sing luar biasa. Suarane sampean niku khas lho, Mbak. Iya. Kase pripun? Wah, khase iki piyaine iki apa ya? Suarane ora dengkulmu. Apa jenenge? Suarane imut-imut lho, Mbak. Oh, jare ana sing ngomong mentul-mentul, sing mentul-mentul suarane apa-apane, Pak? Suarane luke. Iya. Ora dibayangke liyane lho ya. Nyun ngapunten nggih, Mbak. Kanca-kanca niku can do kaya ngeten niku kabeh. Tua wae tetep dingonokke kok. Iya. Mbak ya tepo-tepo. Iya. Karo didikte ya, Mas. Apa, Mbak? Kalih didikte. Dikte. Nggih. Oh nggih. Tak dikte. Hilir, hilir. Tanduresu. Mbak. Duit saweran iki 50 iki mau kok dinehke disukake jenengan nek bar iki jenengan nembang Jayawana. Iya. Waduh. Kula sirik nek kalih Jayawana niku. Kula sirikan. Kuwi iki karya Kinarto Sabdo lho, kuwi karya maestro lho, kuwi maknane jero lho. Biasane nek bar nembang Jayawana niku njuk kula watuk ya, Mas. Oh, masa apa ora sadurunge ta? Hah? Napa malah mboten sakderenge? Ya sadurunge ya wis watuk. Neng kecuali nek ditambahi 50 meneh, gelem. Anggepe cah tipis Pak kowe. Iya kok. Tenang lho ya. Oh kuwi 50 apa 100 seksane wong sak jagat. Iya. Oh ya. Gak kene sik. Oh. Jayawana. Kanca tani kang padha karya Sindane pira, Mbak? Sindane pira? 0,6. Iki amplope enek 7. Sing ora sisi tak balekke sing maringi mau kok kowe iki. Ora kena ngono kuwi, kudu jujur pokoke. Tak bukake terus amplope tak balekne. Iya, wis padha wae. Lanjut. Iya, Mbak. Oh, Ya. nek aku meneng ki terus bawa. Iya. Nek aku meneng ki nata energi ngono lho. Oke. Gek genti kono sing
Obah nyuwara ngono sing aktif ngono apa kepiye? Ya. Dadi kudu langsung jumengglung. Apa? Suri bali-balan. Baik. Antara lanang wedok. Dalang karo sinden iki kudu. Iya. Parine lemu subur nyenengke ati kalih sing sampe kala Ayo, Mbak. ya iku panyu wonku No. wit sing Gusti kawula Nano. kanca tani yekti saka guru negeri Mangga, Mbak. Wingi anak sinden kleru lho, Mbak. pripun Kudune kleru rak kanca tani. Ngono to? Enek sing kewalik. Kudune walike piye kudune rak kanca tani. Heeh. Wingi enek sing kewalik tani kanca. sinten Mas Enek kok sinden ngono kuwi. enek pokoke Heeh. Tani kanca. uga bebenteng bangsa Sing ngegong kok rada sentimen saja. Ora ndang digonggongke. Ya ora apa-apa. Kelingan Jayawana kuwi mau. Haya tengah. Ya, Mbak. Mbak ya Messi. Makasih Mbak. Sampun nggih. Mbak Bella sapa? Nadinda. Nadinda. Penting ora bela sungkawa. Iya, kuwi ngawur ora. Heeh. Sapa mak sing diaturi ngadat? Mbak, iki sing cerak dalang iki aku lagi tepung saiki lho. Apa iya? Lagi ketemu saiki. Diaturi ngadat. Wah, Sepote apa? wis tak gaweke mau yokan. Oh iya. Pelok barang. Iya. Nyilih sepote bojone sing gender. Oh iya. Ya.
Mas Dalang. Wilujeng dalu, Mbak. Nggih. Sajake senes piyai Yojo nggih. Nggih, Nggih. sanes. Nderek tepang asmane sinten, Mbak? Derek betepangan Mas Dalang, Nggih. sedaya kemawon. Nggih. Nami kula Niken Salindri. Nikan Salindri? Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Apa? Sing pun diet ta, Mbak, sampean sakniki? Niku lak saking Kediri to, Mas. Oh, lah jenengan apa Kula senes saking Wonogiri. Oh, Wonogiri kok. Nggih. Nggih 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 nggih. Nggih. Cerak, Mas. Cerak sik nggon aku cerak. Ya. Nggon aku ki semen ngetan wis tekan Wonogiri. Oh, nggih. Nggih nek dolan teng Wonogiri jenengan mampir, Mas. Oh, nggih, tak mampir. Nggih. Matur nuwun. Mbak Niken Salindri. Ya. Jeneng Niken Salindri ki akeh kok ya, Mbak, mboten napa-napa. Nggih, leres. Wonten dawuh, Mas Dalang. Nggih, Mbak. Nembang, Mbak. Monggo. Lah jenengan rak napa ya? Ucapan selamat datangnya kanca-kanca gabung dalu niki. Ya. Nggih. Milih ya, Mbak. Sing ngendi sing arep tok tembangke? Wonten kapilut wau. Kapilot. Nggih. Oh, nggih, cocok. Ya. Tembang senenganku. Wah, apa iya? Kowe kok ngaku aku anggere ana sinden anyar melu kok terus tembang sing arep ditembangke terus tok aku senenganmu. Aku ki apa-apa seneng kok. Mengki menawi luput ampun ditukani nggih, Mas. Mboten lah aku lagi sebagai apa kok muring-muring. Nggih. Iya. Mangga kapilot. Mawi bawa mboten, Mbak? Langsung mawon. Oh, langsung mawon Nggih. mboten napa-napa. Ya. Nggih. Kowe kok mban cindhe mban silatan to, Mbak. Ngapa? Nek liyane nek tok kon bawa wegah kowe muring-muring. Wes. Ngene lho, Nduk, kaya awake dhewe iki kudu tresna karo ibarate iki tamu awake dhewe kudu nyugata kanthi bener becik. Oh iya. Aja malah di Oh, Betari Durgane metu. Ah iya. Kapilot. Nah, kalamun baro. Ya, Mbak. Kalamun weruh sliramu paten iki ana tetan sarengmu rasa tresna kang tak ampat sarwa mikir ati rapi sojen Tembange penak dasare yo. Maknane jero, Mbak. Iya. Kapulut. Kapilut. Oh iya, kapilut. Ya, telasaken, Mbak. Ya. Ula sawah. Oh iya. Hula sawah sapa gendon Tatang tatang ubah hatiku wis kabilot sae padunlah rasaku yen tak bisa
aja. Benawanci nindang karo salto seragenan iki ya tembange ya Mbak ya. Nggih, Mas. Nuansane, heeh. Digarap seragenan. Garap seragenan. Ya, Nyatane ya penak wae. Penak. Tur nek seragenan iki ana khase dhewe. apa? Jem-jemane iki ublaku tak. Khas ya, Mak. Terus tung gentak tung. Dan. Nek kuwi jem-jeman kabasilan. Kabasilan. Sing ketingu dik. Ya. Ayo Mbak. Entekke Mbak. Hula sawah sapa ngendut ting dadah Kapila diaturke iki sindan loro iki kon maju. Sapa, Mak? Mbak Via karo Mbak Yoga. Oh ya. Ha nek loro sisan sing maju ngono kuwi sepote piye? Ayo sepote salah siji wae. Teke sapa? Tek Via sik wae. Oh ya. Coba, sing buka saron lho, Nduk. Oh ya. Iki men kok tak okahi buka sarone kok. Iya. Ya. Monggo Mbak. Oh iya karo Mbak Yoga. Ya. Diaturi jumeneng, Nduk. Tembange iso akeh banget sing krung diaturke ya. Kendange Jaipong sok mutusi dhewe. Ha iya. Dumeh sing maju Via. Sing penting seneng ki ora apa-apa, rada gejeglong ora iso ora apa-apa. Sekarang ya mau briefing malah wonge keruwat. Ah iya. Oh,
berarti ora jedul ki keruwat to melu diruwat. Liyane mencuk, liyane bloke ngiringan mah. Murca. Ha iya, pahit. Ya ora apa-apa. Ya tok ngapura, tak ngapura. Donge ce co ce ce co ce do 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 ce co. Baleni po? Rasah. Unjar ulian ki ora kepareng. Iya. Nggih to? Heeh. Berarti sesuk meneh. Milih ndi tembange? Iki akeh banget lho iki. Heeh. Milih ndi? Ketamanan. Heh? Ketaman. Ketaman Asmara. Nggih. Iki loro pisan tok aturke ya apik, Mbak. Napa? Kalih napa? Ketaman Asmara karo Lungiting Asmara. Oh iya. Ning iki le nyerat Lumitang. Lah iya ora apa. Kepiye? Lumitang. Lumitang Asmara. Donge Lumiting utawa Lungiting ngono. Ya ora apa-apa. Tipe kesalahan penulisan ora apa-apa. Ya. Apa Mbak? Ketaman Asmara Mbak lagu. Nggih, nggih. Sinden-sinden wis do. Kena sawape mengawan apa ya, Nduk? Ambu. Jadinya apa ini? Kayak loro-lorone kowe mau di medley apik. Ya. Berarti satu-satu. Satu-satu. Ya ora siji-siji ora langsung apa-apa. medley? Heeh, medley ora apa-apa. Ya. Oh nggih. Heeh. Ha iki kok terus go keri dhewe. Ya. Nggo puncak iki tembange janjine piye? Ha iki saka grup Campursari Pamuji Laras tambah sari kene, Mbak. Iya. Ya amplope 7 dinehke siji-siji. Ya. Alhamdulillah. Turah siji. Turah siji. Ya. Gokas. Nggih, mugi-mugi dipun paringi rezeki lancar ingkang sampun maringi. Iki grup Campursari iki ya iki ora wong liya, iki sedulure awake dhewe. Oh nggih. Sesama seniman. Ya. Ketaman Asmara tembange, Mak. Ya, ayo Mas. Sapa sing arep neruske? Ya. Bar iki engko kek bablaske dikoplokke kek bablas. Apa, Mak? Lungi teng Asmara kae mau. Oh ya. Ya. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketaman Asmara rasa satrati salali es aman beni rancang petrati
raja tresno mring sliramu kumoai kancane do dijak ngajak. Ki nanjake amanah mau nduk. Ya. Wong amplope duwite wis tak tampa. Ya. Sak isine. Iya. Ayo diaturke disampaikke kuwi tanggung jawabmu kok ya, Mbak. Iya. Ayo Mbak, do ngadeg Mbak. Ya. Semua ya. Semua. Ya. Sindan-sindan wae yogane ora sah. Iya. Heeh. Tembange janjine piye, Nduk? Oh ya. Saking sedulur-sedulur grup campur sari Amuji Laras. Ya. Diaturke. Nya, ditambani sik. Perwakilane kowe? Iya. Oh, aku ora yakin nek kowe. Wis gek kene, iki perwakilan anu ketua anu iki. Ya, ketua gendro. Iya. Didumke, kuwi anu lho, Mbak. Iki ora kas ning nggo personal. Ora kas ning nggo dhewe-dhewe. Oh, sendiri-sendiri. Wonten nggih. Matur suwun. Sing dienggo kas sing turane kuwi mau. Oh, nggih. Dadi klebu. Terima kasih. Klebu Butia ki uman nek mlebokke kas sak Butia ora uman. Lah nek kira ora uman, ora turah. Turah. Oh, sindene pira to? 6 tak mingan. Iya, turah kuwi turah siji kuwi. Matur nuwun kagem campur sari Pamuji Laras. Pamuji Laras. Ya. Janjine piye, Wak? Ayo coba. Ya. Kanca-kanca.
sik iki kok bar iki terus Jayawana. Iya. Wong iki mau sing 100 wis cetha nggo sapa? Mbak Bella kuwi kok. Iya. Sida to nek. Sida wis diumumke kok. Iya. Ya kok diaturke, Mbak. Heeh. Ya, Mbak, teruske. Yen padha saja luwe prayoga ayo rukun aja nglakon kriyana ora kebetul. bablas Jayawana. Oh iya. Sing nembang Mbak Bella dhewe. Yo. Nek wis masuk Jayawana liyane linggo Mbak Bella sing ngadeg nang kono. Oh iya. Adil santai wae. Wis saguh menehi yo diaturke engko. Ya. Yo. Nggih niki wonten dawuh malih pamundutan. Saka sapa? Pak Kasimin. Pak Kasimin. Wong gubuk asmara, Pak. Oh iya. Sinten ingkang dikersake? Mbak Yoga. Oh sing gedhe dhewe niku nggih. Kajenge marem kok, Pak. Iya. Iya. Tenan. Gubuk asmara. Ya. Yo. Yen padha prasaja luwe prayoga ayo rukun aja ngelakon kene yo tau ora kebetul. Ayo liyane linggo Bella dhewe. Alhamdulillah. Paingen rasaku
siji. Iki nek sing kedua ora berhasil, ora sida dite. Aduh ya, Jan. Cewono. Loh, ora ganggu. Oh, nek biasane nek tak ngonoke sikik iki malah berhasil. Iya. Cing cing dong dong. Ayo. Cing cing so so tintingane semono. Iya. Cewono. Cewono koyang mayengen rasaku. Cewono koyang kumeyen rasaku. Matur nuwun Mbak, ki nyodite 100. Lunas ya. Oh, niku sik ana Lah, tantangane. piye, Neh? Apa Ana meneh? tantangane. Tanganmu ngenekno, ya ngene. Nah, Ngene. heeh, ora iki drijine ngene, salahno mike, salahno mike. Heeh. Iki tanganmu ngene ya, nggih. Ngene. Ya ta. Ngene, jempole ngene. Ah. Templek ngene. Ya ta. Lah sing iki angkaten ngene. Nah, terus sing iki. Nah, terus sing iki, sing iki. Iki sing iki tengen. Nah. Nek iso ngangkat sing iki duwite tak keke. Sing iki lho, kan tak tekok ngene to. Ha iki angkaten iki. Heeh. Ora iso ngono kok. Ngene lho. Iya. Kepiye iso ora kuwi? Iso mergo kuwi landesane telapakan nek landesane eblek ora iso. Iya. Senehno wae ndak nangis, Mak. Iya. Nek nangis ndak kon ngempengi aku kok. Iya. Anake wong ya. Iya. Ayo Mbak Yoga dikersake meneh kae. Iya. Diaturi, Pak. Gubuk asmara, Mbak. Ngadeg kok, Mbak? Iya. Heeh. Buk sepote Kosek ora kondusif kok. iya. Sing bonang agek bar kena hujatan masa. Sapa? Lah kira sepote Mbak Yoga buka bonang to. Iya. Agek bar diurak wong sak kae. Iya. Saking lho. Telat lho. Wis medoni lho. Ora apa-apa. Saking Pak sinten Pak Kasimen. Pak Kasidi. Oh, Pak Kasimen. Ngapunten, Pak. Pak Kasimen. Pak Prof ngono apa? Pak Kasimen asmane. Iya. Pi dalem pundi Bapak Kasimen? Pundi? Oh, celak mriki mawon nggih. Matur nuwun berkahe. Iya. Diaturke Mbak iki Piyai Tresna karo sampean. Iya. Heeh, berkahi kok. Iya. Gubuk Asmara, Pak. Gubuk Asmara. Nggih. Mawi bawa nggih, Pak. Mawi bawa nggih, Pak. Apa, Pak. Oke, mawi bawa. Nganggo bawa kok ora. Wektune lho. Santai wae wektu ki iso diungkerat kowe kok. Iya. Nyenggar nyenggur. Ya. Nyengkar nyengkur Wiwitane nyenggar nyengkar nyengkur lingsem yen kemutan lelampahan kakawure Tresna tulus Tresna tulus nadyan engku bekas ayo dik
aja ublek-utak. Ya, tangane nganti kapalan wis men. Ya, ya. Joget to, Mbak? Werna abang ayo ngerak mas simpatik. Oh ya, kendange. Heeh. Golek isik samplinge. Ya. Ya. Cedetan sakroning ati. Asae.
yu. Ya. Cetata sajroning ati kadang Matur nuwun. Ya. Wis diparingi. Ya. Apa? sampun. Niki wae gubuk asmara. Oh, gubuk asmara kalian jambu alas nggih, Pak nggih. Oh ya. Ning anu nggih, nggih ningali wektale ngaten nggih, Pak nggih. Ya. Didum karo nek gara-gara mengko. Oh ya. Gembira loka. Wah iki cocoke nek gara-gara Ya. yahene metu gembira loka ki rada wagu. Ya. Jambu alas karo gembira loka ditokke mengko nek gara-gara. Ya, matur nuwun. Ternyatane wis kasdu kersa berkahi rawuh mrene iki wis berkah, Nduk. Iya. Ya. Sewang-sewangan andum wektu mak. Ya. Lan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Lan kamu sanggeng wis manjing wonten ing Becanggan Sangarup. Tandha-tandha kocapun nggih. Sang Rekilapati Harya Sengkuni ngawe sangjaning para sata Kurawa. Mewah ngawe. Nata ing nganggo ya Adipati Karna Basusena ing ngawangga nalika semanten ngawe sangjaning para barisaning prajurit wonten ing alun-alun negari ing Gendhing Pitu.